Kula badhe nyritakake crita wayang lahire Arjuna. Ana ing sawijining dina Begawan Abhyasa, Madrim, Puntadewa, Yoma, Widura, Kunti lan Bima kumpul ing kraton nunggu baline Prabu Pandhu. Ora suwe dumadakan teka salah siji utusan saka Pandhu kang anggawa warta yen Prabu Pandhu nembe wonten tugas ndhereke Basudewa tindak ana ing tlatah Mandura. Dewi Kunti kang nembe mbobot tuwa banjur nglairake jabang bayine. Saka kelahiran iku bayi kang lagi wae mbrojol saka njero weteng Dewi Kunti banjur nggendhong déning Bima sing ora liya yaiku kakang saka jabang bayi kuwi mau. Bima nggendhong adhine menyang tlatah Mandura kanthi kawalan saka Begawan Abhyasa. Ana ing tlatah Mandura, Ugrasena sowan wonten Dewi Mahendra lan Dewi Bandraini. Piyambake sedaya padha nunggu krawuhan Basudewa. Ora suwe banjur Raja Basudewa dumugi kanthi didherekake déning Padu lan Arya Prabu. Dewi Bandraini kang uga nembe mbobot tuwa banjur nglairake jabang bayi kang ayu lan diparingi asma Sumbadra. Ora suwe Bima teka ana ing Mandura kaliyan nggendhong bayi lanang yaiku adhine dhewe kanthi kawalan Begawan Abhyasa. Banjur bayi iku dicaosake déning Prabu Pandhu kang ora liya yaiku bapakne. Banjur Pandhu paweh asma déning bayi iku kanthi jeneng Parmadi. Semono uga Begawan Abhyasa paweh jeneng Palguna déning anak Dewi Kunti. Sawetara Bima dados kakange paweh jeneng Jlamprong déning bocah kuwi. Bocah iku sakmangke dadi kesatriya kang bagus lan kuwat. Kalebu ana ing bagéyan Pandhawa 5 kanthi julukan terkenal yaiku Arjuna.